Jamune dienggo tambah ya, Lek. Lara apa? Kok mumet? Apa sok mumet apa piye? Mumet ditagi utang. Iki senengane ndorone anyar. Kok ndorone anyar kepiye? Lah maksude kan ora piyayi kene sing. Lah wong calon bojone kok kowe. Lah masa sampean ora kenal? Ya kenal ning kan ning kene nembe barang warno. Oh iya, gak ada jamu lah ya, Lek, ya. Sama ada gak ada jamu apa? Ben apa sih? Sama tak piye gak jamu ben apa? Oh, rapok ngene ki maksudnya. Oh, ngene, ya. Iya. Kurang ajar. Kayak saya dicetak, Lek. Lah, orang nyawang kok, ya. Arep nang ndi? Oh, ya godhog-godhog wetan kok piye. Kok kok dhewe gawe apa ngono. Ayo biasa no ya. Ngono rajak-jak. Kancane dijak. Oh, jeneng Badok kuwi sedulure do nglumpuk ngono lho, Lek. Lah iya. Heeh. Nggih sakniki nyuwun ngapunten. Lah ngopo? Ada tutur kata yang menyakitkan tapi tidak disengaja. Bar yo ben nggih Bapak Ibu kula nyuwun ngapunten. Nggih ngono. Iki jane njaluk ngapura malah mbok seneni. Monggo kecak. Yo ngene iki lho Kakang. Pancen nyenengke. Aneh-aneh kahanane iki. Sampeyan ngerti dhewe to? Dadi wong pira kae yo werna-werna. Surati sak suwene aku manggon ning getas kene iki sing ana ki mung rasa seneng atiku kuwi. Tenane. Tenan. Mergo aku saben dina ki mung cecaketan karo kowe. Isine mung sampean peksa lho ya. Loh, kok dipeksa kepiye to? Lah kok nek ngempet? Ngempet piye, Mak? Sing mbok karepke. Dadi nek rasane ora seneng, sampean apet. Iya ta? Kuwi kok dadi lara, Kakang. Ora ana kok jeneng ngempet ki ra ana. Tenan. Tresnaku wis tak suntak blak ning kowe. Ih, tenane. Apa jek kurang percaya apa piye mangsaku kuwi? Ora percaya piye to? Aku percaya kok, Kakang. Wong wis tak rewangi karo bapak we mara ning getas kene. Eh! Apa, Tan? Mbak Yu, eneng apa? Mbak Yu, sampean digoleki bapak, ditimbali sampean kon mrono. Bapak goleki aku? Iya. Lah ngapa jane? Ya aku ora ngerti. Ya mamak, ya eneng amakmu to. Ora sah kesuwen, sampean gek mrono. Ngono ya. Aneh apa ta, Tan? Goleki bapak barang kok. Raminten. Wis ra ketok buntute, wis adoh. Yes. Kakang, Kakang. Rene lho, sampean iki kok wedi saja wedi karo aku apa aku ki demit ngono? Ora. Kae mau Mbak Yumu diceluk bapak. Iya. Oh. Ya wis nek aku tak ning besalen sik. Oh sik to. Sampean linggo kene sik rasane ngendi-ngendi. Lah arep ngopo? Kakang tuwung. Piye? Aku pengen kondo karo sampean. Kondo apa? Aku mau Rene dandan ayu lho. Mbok aku di sawang. Aku wis ayu apa durung? Kowe iki ora sah dandan ki wis ayu. Apa meneh dandan? Tenane lho, Kakang. Lho kuwi tenan Raminten. Sampean ra ngapusi? Ora. Matur nuwun ya Kakang ya. Angete, angete. Kakang. Aku pengen takok pisan kas karo sampean. Kepiye? Tok Rene lho. Yen aku duweni rasa tresno karo sampean ngono, kira-kira aku luput apa ora? Ora. Mergo kowe adikku. Adi tresno karo kakange kuwi wis lumrah, wis pas. Aduh, aduh. Udu kuwi sing tak karepke. Lah kepiye? Sing tak karepke kuwi tresnane wong lanang karo wong wadon dudu kakang adi. Sing mbok karepke? Sing tak karepke sampean kudune tresnani aku.
yen perlu sampean dadi bojoku ora usah karo Mbak Yusurati. Eh, raminten. Kowe iki nglindur ngono piye? Ora? Aku ki calon bojone Mbak Yumu lho. Ya aku ya ngerti. Lah kok kowe ndek tembung sing kaya ngono? Yen jenenge wong tresno ki apa kleru utawa wong bagus? Ya ora kleru. Ning ya kudune nonton-nonton. Sing mbok tresnani kuwi sapa? Aku wis nonton. Rupamu bagus. Kowe ya gedhe dhuwur. Raminten tresno karo sampean. Kowe mu bar ngombe apa to jane? Aku ora ngombe apa-apa lho, Kakang. Kowe engko gek mendem kowe iko. Lho aku mendem cinta padamu kok. Eh, aja kaya ngono kuwi saru Raminten. Saru tak omongi. Saru yang disawang wong, yang ning papan kene yen ana aku mung karo kowe kok. Lah engko nek ana rewang sing rene. Ya ora iso. Tak guak rewange. Lho. Kok mbok guak ning nganti konangan Bapak Pakuwaja ora. Aku ora wedi karo dadi perkara lho. Sing baku sampean karo aku. Rene lho. Ih, ila gemes aku. Raminten. Gemes aku. Eling-eling Raminten. Lho sing dieling-eling apa? Aku kuwi kakangmu calon bojone Mbak Yumu. Ngene lho. Mbak Yuku ki wis tuwa. Aku sing luweh nom. Sing patut kuwi ya aku sing dadi bojomu. Ngono lho, sampean ki ngeyel banget kok. Raminten, Raminten Ngono kok ya ngoyel lho. Ten ka lho Mbak Yumu. Iki lho rodok ngene lho. Krene lho Kakang. Rodok rene lho. Lho ini apa toh Mbak Yu? Lho aku ki salah apa kok aku mbok jorokne? Lho sing ngapusi sapa? Lho kok jare kondo. Yu mlayu nek aku diceluk bapak, cerkon ngopo? Kamu engko bapak ora eneng. Yo. Pancen. Pancen-pancen piye? Ning papan kene tak butekke. Bocah cilik kok. Nek aku dirasa tresno karo bojomu. Aku ndek rasa tresno karo calon bojo. Lho, tresno? Seneng karo kakang tuwong? Lho, lah ngopo? Apa sampean tok sing iso seneng karo kakang tuwong? Kowe iki cah cilik lho ya. Lho, golek liyane kakangmu tuwong apa ora iso, he? Ora iso ning getas kene renek sing bagus kaya kakang tuwong. Nggir, nggir jabang bayi. Lha wong jagat kira ngomongke sagodhong kelor kok. Bocah cilik kok ngetek karo amun. Golek sing luwih bagus karo kakangmu kuwi akeh ten. Wega, sing tak senengi ya kakang tuwong ora ono liyane. Lho, gunane apa duwe sikil kowe kuwi? Ngene lho Mbak Yu, wis to. Sampeyan ki ngalao karo aku, calon bojomu wehno aku. Lho, perkara niki wis rame. Ora iso mbok nganti kapan bae aku ora bakal menehke kowe. Kowe golek dhewe. Senengane kok. Emang? Emang ya sampe golek liyane. Lah kok iso? Lah kowe kok Surati. Iki jek bocah cilik. Ora ditutuk-tutuke, saya trenek, saya mani kakang tuwong. Dikandani wae sing apik. Ora iso kandhan-kandhan. Padune arep gelem ngono ya kowe ya. Kok gelem kepiye to? Tandane yen kakang tuwong iki seneng karo aku. Ngareng kok omong wae. Aku ki mesake bocah cilik. Ora usah dimesake bocah kurang aja kok dimesake kok. Kakang. Kakang. Stres kowe sesuwe. Lah niki anak sampean niku. Turunane sapa kaya ngono kuwi giat telen kok. Cus sampean nyamang. Kowe turunane sapa? Lah nggih nek turunane bapak mesti lek kaya ngono kuwi lha kuwi entuk kok ndi kaya ngono kuwi. Neng opo? Surati. Bapak. Kula lak wis gedhe to, Bapak? Yen kula pengin duwe bojo ngonten, pun patut napa dereng? Wis. Nah, pun patut to? Kula pengin ngepek bojo kakang tuwung. Kakang tuwung niku nggih seneng karo kula. Kula wong nggih dirangkul-rangkul kok, Bapak. Mbak Yu Surati wae sing kleru. Ngapa kleru? Aku mbok cethoti. Lah iya no kurang ajar kok ora tak dicethoti. Aku june ora tak balak dingklek kowe. Oh. Senengane kok nyerik-nyerik. Aja nyawang ngono lho. Didang Pak Dik. Senengane kok ya. Pak Wojo kene. Tapi nek bocah kowe ngono sampe nyawang terus. Bener kowe seneng karo
Raminten. Boten, Pak. Sing kula senengi niku mung Surati. Iki mau Raminten ngomong. Niku ngapusi Surati niku. Kula si Raminten niku ngapusi. Ora diarani stres moh kowe. Pringas, pringis. Kira-kira seneni bapak. Kowe ngerti yen tuwung kuwi calon bojone Mbak Yumu. Ngertos. Ini kowe seneng karo tuwung. Halah cinta. Cinta, cinta. Pak. Kakang tuwung nggih kula nggih. No. Aku seneng lho, Pak. Wong getas ki nom-noman getas ki akeh. Kowe seneng karo sapa? Bapak ora. Dadi pepalang. Bapak lego lilo. Mergo najan to kowe tak gedhong tak kunci yo calone kowe dipek wong. Nggih, kula ajeng dipek Kakang tuwung. Ini lho Kakang. Mengko tak oleh kelek pomo. Wong e jek juwoko, juwas pokoke. Ini lho Kakang. Lek pomo, tenan. Gelo digoleke, kowe kuwi kok senengane kok. Nggih, Pak. Yen kowe kuwi Londongku, kudune kowe manut karo bapak. Nggih, kula manut, kula pengen duwe bojo. Ning aja situwung. Mboten. Yen mboten Kakang tuwung kula mah duwe bojo. Berarti tuwung jan. Lho piye to Pak kok malah dikon mlebu Kakang? Ih, ngapa? Pak. Bapak durung nesu. Mumpung bapak durung nesu, kowe aja seneng karo tuwung. Mergo tuwung kuwi calon bojone Mbak Yumu. Mboten, kula tetep tresno kalian Kakang Joko tuwung. Liyane tuwung. Kula mboten gelem. Kula mboten purun. Liyane tuwung. Mboten purun. Aku welas karo kowe yen kowe manut karo bapak. Lho aku wis manut lho Pak. Sampean jalo apa tak turuti, sampean kangkonan opo wae tak turuti. Ning aku tresno karo Kakang tuwong, Bapak. Saliyane tuwong. Mu bapak, mu aku tresnone karo Kakang tuwong. Piye? Oleh ya Pak ya. Saliyane tuwong. Eh Bapak, aku pengen tresnone karo Kakang tuwong, Pak. Saliyane tuwong. Mau Pak? Iya. Bapak. Bapak. Ini loro Pak. Mumpung bapak durung kebacut. Kowe seneng karo wong lanang endi? Bapak sakuh nglamarke. Bandane bapak kaentekno nggone rabi. Ning aja situ. Mau Pak, aku tresnane karo Kakang tuwong. Pak Pak aduh Pak Pak aku tresno karo Kakang tuwong Pak. Sak liyane tuwong. Aku janeng eman karo kowe. Mergo kowe anakku sing ragil. Kakang tuwong, Pak. Aku tresno karo Kakang tuwong, Pak. Aku mbok dituruti to, Pak. Kowe duwe njaluk apa wae bapak sago. Ning aja si tuwong. Mo, Pak. Aku tresno ne karo Kakang tuwong. Piye? Mo, Pak. Piye? Aduh. Piye? Aduh. Yeah.